berjoget nemani Mbak Asri Dwi Ayunda sama Mbak Yuni N dan juga sama Mas Sogol. Ya, habis ini perwakilan dari Takalar maju ke depan. Sini. Ya. Oke. Mas Anton sabar dulu ya. Diono siap-siap atur jumeneng. Goyang Mbak Asri. Mboten napa Mas, kursine tesih kosong. Nyedak artisku nggih mboten napa-napa, monggo. Siap-siap perwakilan dari Bandara Hasanuddin Mas Pur. Kayak ngene lelakon. Mbak Jamilah juga. Mas Wahyu ngaturaken sugeng rawuh nggih. Kalian nyonyane nggih Mbak nggih. Monggo. Ya. Langsung saja perwakilan dari Bandara Lanut Hasanuddin dulu, baru nanti Mbak Samilah. Ayo Mas Pur. Mas Gianto minta capek gunung Mas Pur. Lalu nggih ndara akan sugeng kondur saking maras nggih. Matur suwun sanget kewan panjenengan kondur panjenengan mugi-mugi tansah pinaringan kaharjan saged pinanggih putra wayah wonten dalemipun nggih. Mas Sogol ugi grup KPBN habis ini saya undang lagu Kelinci Ucul duduk dulu. Oh nyelani monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenengan para pinspo ingkang kagungan kersa, Pak Seto, nggih. Gandeng Cauntawis grup KPB lenggah sawetara, gandeng jam sampun 10:30. Kula sak rombongan nyuwun pamit lan menawi wonten klenta-klentu atur ingkang boten meranani dumateng keluarga Bapak saha keluarga sedaya, kula atas nami saking grup KPB Koril Makassar nyuwun samudra ingkang pecami. Lan kula dongaaken mugi Sri Atmaja
dados kaki lan ini selamin pun nggih enggal diparingi slendanging tangis sumangga matur nuwun. Anggotake Nggih, ayo. Nggih matur nuwun diparingi wedal. Nggih, mengke Mas Pur sekedap nggih. Yo klincucul. Nggih, Joget menika. kabeh KPB. yo KPP yo. Kula KPB aturaken joget dumateng kabeh. Monggo Pak Ketua ketua. Pak Ora usah Margono. suwe-suwe. Pak Margono matur nuwun. Kang kepruk. Nggih, matur nuwun. Monggo kula aturi joget mangke Monggo, langsung Bu Mei, kundur. Bu Maya meleh, monggo saya. Bu Siti Kalimah monggo. Monggo Mas jumeneng Mas rumiyin. Andi. Halo. Pak Aji Joko monggo Mas Dwi. Ayo Mas. Hei, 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 Monggo. Ayo KPB joget semua baru pulang. Biar kelihatan meriah. KPB. Ayo Rizky. Monggo grup KPP kula suwun jumeneng joget. Iya, iya, iya. Ngobengi kutha sateruse. Ayo, Pak Ketua. Ing Ya, desa oh aho yo. Margo aku anggoleki sing tak tresnani linciku ujung. Ayo Nduk. Pur, joget Mas Pur. Jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali neng Semarang klinciku ana kandhang. Konjo dumateng Mas Margono, gilingan bakso Panampu, mugi sukses selalu nggih. Amin. Sawerane ya rene no. Ana Sukiyem disawer. Sugiem disawer men go tuku susu. Lanjut, Dek. Lajat lani rasa kosong. Makasane montang manting. Ayo Mas Topik. Ragate akeh aku dewe kebanting. Mas Jenggot, Mbak Nara,
kagungan kersa nggih badhe nderek joget. Oh, Dipersilakan nggih. nggih. Saged monggo. Ngilangi stres Harus nggih. joget. Lanjut, Nduk. Lajapane Nggih, matur nuwun Pak dumateng MC. Bos. Nuwun tambah sedekah melih nggih. Tambah malih Pak. Monggo. Monggo jenengan. Kula. Nggih. Oh, Apa, nggih. nggih? Monggo. Gen rodok gaya sithik Pak MC. Lali janjine, Mas. Oke monggo. Mas Bara. Ora usah Monggo, mboten sah. ramot nggonmu. Ini komandanku aku kok ndak dikepruk lho. Barawe apa wedi karo Plitri ndi wonge? Alah, ayo jak joget kene kok Plitri. Alah, alah. Alah lah. Ah, anu rek jengkal lho, Bos. Jengkalno pengen. Weh, Nduk aja ado nek ilang aku goleki lho. Rene nak. Piye, Bos? Kene tak kudang kene. Enten joget ora Mbak iki? Oh iya. Hei, Ini klub KPBO. Minangkani pamudhut saking Ketua Cabang Kota Makassar Pepunden Kawula Bapa Dino minggu sing taku kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sengenge Mas Margono. Yo. Golek iku. ono kene aku nunggu kowe Bang awan banjir ka SMP Sarambut. ya Yen tak telepon malah mateni. Mangkal aku mangkal gedi. Kiramu masih tak jiwel, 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 jiwel. lali janjine tandane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelo kadung tandan kowe ora teko Nuli nggih ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas Nur saking anggota AL alhamdulillah saged sowan mriki paring bengah donga saha pangestu. Mugi-mugi pinanganten kekalih ndang keturunan diparingi anak kakung anak yang soleh kalau perempuan anak yang solehah Allahumma amin. Niki minangkani pamudhut saking Ketua Cabang Mas Dodi nggih matur sembah nuwun sawernya 100.000 lemah-lemah terus sing kuwasa sing bales Allahumma amin. Jan-jane kowe nangan sajak nyuri penyanyi liya. Piye to, Nduk?
Sopo wonge sing ra gelo Tung tanda kowe ora teko Buat Mas Sendel monggo saweran min sampun nggih Oh siap monggo nduk lanjut nduk Ayo nduk Lebokne, Pak. Lebih. Entang no tutup Ayo tak lebokne ya, Pak. Ya, sip lur. Sampean merem ya, Pak ya. Ya Jan-jane Sik yang buka jalaran. Ayo Mas Pur, saking Lanut Hasanuddin caping gunung karo Mas Hantaran diaturke perwakilan saking Lanut Hasanuddin Mas Purwanto monggo. Ayo bebrok sik caping gunung rasa suwe-suwe minangkani pamundhut saking kadang kula sepuh pepunden kawula menika nggih Bapak Giyanto badhe karotraken menika minangkani pamundhut pepunden kawula mugi saged nuju prana so saged dadosna kawuningan wonten ing rikala munggahan punika. Monggo diaturke sik bar iki nggo sak karepmu njaluk apa neh tanduk alit ora apa-apa yo. Ayo ora nganggo suwe. Tancap gas full rempul. Sik, aku tak nyeluk dulurku lanang ya, Bos. Tak kene ngendang ya, Bos. Heeh, Cak Riki selaku perwakilan dari Sekadron Limo. Ayo Cak Riki satset. Selak wengi niki info nihil Mas negatif Mas Nggih, niki kagem Mas Pardi. Selamat menempuh hidup baru, semoga jadi pengantin yang sama berkah, marohmah. Mugi-mugi diparingi cepat momongan, jare wis sisi krungu-krungu ya. Hebat Mas Dokter sampean. Nanti mau dulurku lanang mau. Cek. Dan kenakalan nihil. Siap-siap saking segiri Mbak Jamilah ugi. Nggih, kula aturi jumeneng pokoke setunggal mbaka sawiji insyaallah saged kula aturaken. Nggih, urut nggih bar niki king segiri. Mas Riki digayengke. Ayo Mas Riki mriki monggo. Heeh, sampeyan Ayo. ora ngendang aku mau. Iki apa lagune suwe men? Ora. Lagumu apa, Cak? Lagune Madiun Ngawi special request. Oh, Madiun Ngawi nggih. Iya. Mengke Mas Giyanto nggih. Madiun Ngawi. Mas Rizky, mengke gayangke lagune Roma Irama. Wah, sonku saya suwi saya mantep pokoke ora rugi tuk kuragat. Kalista masih terdepan. Oke. Tarik sis semongko. Yen aku kangen karo sliramu. Ya sekali lagi keluarganya Mbak Suparmi dan Mas Setu monggo kula aturi foto-foto pangestan wonten mriki untuk menjadi dokumentasi. Nimbalatur menika menangani keluarganipun. Menawi foto-foto pangestan kalian pinangaten sarimbit monggo. Yang mau berfoto-foto pangestan dipersilahkan kepada kedua mempelai untuk diabadikan. Ya. Kok aku dadi yang kanan itu nervous pengantin. Bos. Ayo jenglina aku di kancane engko bae lali aku. Ayo monggo, spesial buat teman-teman berdua Madiun Ngawi buat panjenengan semua. Yuk. Mas Tris TV-nya mati Mas Tris. Kagem pasukan Pletre, selamat Pletre. Ora Pletre, ora asik. Yang mau berfoto-foto bersama keluarga dipersilakan. Monggo Jelina. Biyen jamane semono
fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang tresnaku mring sliramu. Ayo tarik Mas. Ayo mumpung mari gajian tak nekno duitmu. Terminal Madiun Ngawi ngedung lanku ora bakalan aku ngelaleke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ya Mas Satu goyang. Yen aku kangen Karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu tak alus-alus fotomu ning dompetku. apa kowe ra ngrasa Tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. apa kowe ra ngrasa Tak batin saben dina ra bakal ilang tresnaku mring sliramu. Jarene cinta tak terpisahkan mau Mbak. oh iya Aku wis diwanti-wanti soalnya. oh iya Bos, tandu alit nggih. Nggih, aman pokoknya Bos. Mari gajian kabeh soalnya. Mas Bara Kena kandulan ning ati tekane nyulayani. Janjimu sehidup semati ngomong ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Kena kandulan ning ati tekane nyulayani. Ayo Mas. Kang majane aku tresno nanging keloro-loro ati ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan. Duh kang majane aku tresno nanging rawan dikondo. Piye kaya ngono
Hey. Mas Iman, goyang dong. Nggak semangat kenapa? Yuk. Sehidup semati omong ana ing latih tak menghiraukan aku lagi kandulane ngati tekane nyulayan Tukang majane aku tresno lilano aku lunga ati ra kuat nandang rasa kerontok-rontok cintamu sudah gak beneran aku cuma buat simpanan Tukang majane aku tresno nanging keloro-loro sane iki jane curhat apa ya apa rek saiki dudu mengkelanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan mengejem atiku ben aku ramayu dan tanggung jawabmu Sugeng Rawo kagem gitaris andal melodi Mas Yoga ku cinta beneran akan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Soko Sik. Oh, Soko. karo bojo ya. Mas Pur, terima kasih sawarannya. Ini minangkani pambrut sik saking Mas Gianto. Ingkang ngomong rawuh tak aturke sik. Ini ada lagu Kerinduan dan Mas Hilal. Tapi sabar dulu Mas Giayo. Langsung capai gunung tancep Mas Gianto. Artisku berdiri semua supaya nanti rame ditanggap lagi. Ini Mas Gianto pepundan saya. Oh, Mas Wijaki siap saudaraku. Ya, sabaran sudah bertambah banyak. Alhamdulillah. Mas Rizky tambah gayeng, ayo capek gunung jangan lama, spesial buat Mas Gianto dan juga Mbak Jaminah dari Set Kiri. Ayo artisnya berdiri semua supaya meriah di acara malam. Siap dulu Antok, sabar dulu, ayo koplo mat buke rong muni ya, ayo yo spesial buat Mas Gianto saudaraku. Ayo monggo Mas joget, ayo Sukiem jogati. Siap bosku. Moga Mas Gianto cepat mikir. Artinya berdiri semua. ayo Jangan males. ayo Cak Bor Ya, yo temani Mas Gianto. iya Ya. Ya. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi monggo Mbak. Ayo Bang Ijen. Yo. Sing digadang yen janji sing
wis foto ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja. Nggih, niki badhe kula timbali Mbak Jamilah saking Segeri, monggo. Monggo Mbak Jamilah. Sabar nggih, sabar. Monggo Mbak Jamilah. Bar niki Mas Jaki nggih. Wadah dari kerinduan antis keponya. Maros hidup. Mas Martin alhamdulillah siap. Mas Budi dari Takalar siap. Mbak Jamilah monggo saking Segeri. Monggo Mbak Jamilah saking Segeri. Napa lagunya nanti ada kerinduan, ada Mas Jeki, ada ini. Lagunya apa Bang tadi Bang? Apa mbok mau? Oh, apa mau ya sabar. Tetap dikasih semua. Ayo, jangan lama-lama. Waktu sudah mau habis. Lagunya apa Mbak Jamilah? Nggih. Mas Hantaran, ayo, enggak pakai lama. Mas Rezeki monggo si bosku. Duete kali sinten, Mbak? Karo aku. Berakhir sudah impian cinta, tinggallah puing-puingnya. Mimpi yang indah tak jadi nyata, terkikis ombak menerpa. Aku yang dulu engkau sayangi, mengapa kau
Hei. Hei. Ku ingin kau mengerti apa yang ku alami. Diriku harus melangkah jauh darimu. Tiada salah dirimu kasih, salah pada nasibku sendiri, karena tak punya emas permata hantaran cinta. Ayo Mbak Jamilah joget, goyang. Ku ingin kau mengerti apa yang ku alami. Takdir diriku harus melangkah jauh darimu. Tiada salah dirimu kasih, salah pada nasibku sendiri, karena tak punya emas permata hantaran cinta. Tak punya emas permata hantaran cinta. Ndang dicepet nih. Mas. Nggih, matur suwun. Cidro telu. Kalih Mbak Lina ya. Oh lali janji nggih. Nggih. Nggih, napa? Cidro telu. Nggih, cidro telu.
sliramu gawe loro atiku ketone nyapa biyen ketemu Jackson Shadow suara coba. Halo, monggo Mbak. Sliramu ngomong cinta sayang mong ning aku janji setia saumur uripmu ning opo saiki teko ning ngarep moto kowe gandeng wong liya sliramu gawe loro atiku ketone nyapa biyen ketemu hey New Kalista setyo saumur uripmu ning opo saiki kowe teko ning arep moto kowe gandeng wong liya kairis atiku
sliramu gawe lara atiku ketone nyapa biyen ketemu ancen perpisahan sing dadi ketone nanging nyapa biyen kowe senengi nyenengi sliramu gawe lara atiku ketune nyapa biyen ketemu. Iya Mas Zeki ya. Untuk mengurangi rasa hormat ini dari tim Pamter saudaraku. Ini lagunya apa Mas? Request? Nggak ada yang dari Takalar kah apa? Mas? Kok kijeng miring? Napa Pak D monggo kula aturi. Ngersake napa? Kelincucul. Oh nggih ora apa-apa. Bar kelincucul bar Mas Zeki masake kiwit mau. Monggo Mbak Lina. Sakit rindu dilanjut ojo selingkuh. Mbak Daryanti request bos. Mbak Sari ke depan. Nanti penyanyi keburu terus. hujan. Ayo sabar sik Mas Zeki. Ayo Mbak Sari digayeng nih Mbak Sari yo. Ayo. Ayo ditanggap nih Mas Setu kok ora gayeng. Ayo Mbak Sari. Ayo waktune serak entek. Mas Dimas, yang sini. Iya Mbak Daryanti Satru, tetap saya kasih sabar ya. Ayo, tadi yang muda-muda kerinduan apa belum juga itu? Berjoget, iya. Satu-satu aja dulu supaya kebagian. Satu orang satu. Saya umumkan satu orang satu karena waktu tidak memungkinkan. Satu orang satu. Ya maaf. Mas Congcing. Luwih pecelo untung daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindumu yen wengi ora bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tanah sakelingan Batul kowe batul gadamu tak ayu tak tunggu ora liya mung sliramu Sabar, sabar, sabar. eno wengi dadi menmu wani sumpah kalokmu tak ayu aja goyang lali anak lali bojo lali waya lali peno rasane wong lagi
Denur tak kei siji sik sing domah esemu. Ora usah suwe-suwe pung wektune entek ayo. Karo esemu. Aja suwe-suwe ayo. Nangkani pamundutanipun Dimas Noto. Mas Noto sawerannya 100.000 yo. Kayak abis ini apa anak muda tadi? Karo apa mau loro? Final karo apa mau sampean mau? Oh iki yo kedanan oke sabar sik heeh. Sampean mau? Loro ati loro. Ayo cepet wong. Esmu final kedanan. Ayo kek ndang leren turu. Ayo subuh bubar apa-apa aman. Kalau digrebek tidak usah bayar. Yo, artis berdiri. Ayo, Jeng Kartini. Sanadyan mung krungu swarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara maju kalah maneh
Ya boleh nih. Spesial buat Mas Noto kangen semu. Monggo Pak Yanto, Pak Nuryanto. Ya ya. Kijing miring. Engko bar iki kijing miring. Siap, siap. Bu Sati siap.
Dilanjut manis spesial kagem Karang Taruna. Jo. Ayo Karang Taruna. Habis ini kijeng miring buat saudaraku bosku. Kijeng miring ya sip. Mariki kijeng miring buat saudaraku. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng amis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rontok ning jantungku pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng madem aklasa anis mas namine kahapun ngalir kita sampean kawati kehandung kembang mati yo dinyo dironce-ronce setengah mati sukiyem nasir noto pasar terimas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng godhong ora yo sis yo bulane Jawa kowe cah manis kasare prasaja memang tidak mas tidak bertulang pandai bersilat itu ada Habis ini Tresno bojone wong Jeni Ponto baru maros kedanan. Tresno bojone wong dari Jeni Ponto habis ini. Habis ini ya. Monggo Mas Imlek. Iya, waktu berapa? Anu kijeng miring. Ha. Ha. Yo, manis dek kowe pancen manis. tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rontok ning jantungku ganteng mas sampean pancen kahandeng tambah ganteng yen ora seneng madem aklasa
Tresno bojone wong dari jenis Ponto. Hah? Oh jam 12 selesai ditunggu Babinsa. Jam berapa ini? Ya Banteng lagunya apa Mas? Lagunya apa? Masih jam setengah 12 ini. Hah? Ojo suwe-suwe. Balen. Ya masuk keram monggo. Masih 10 menit 2 lagu ditutup karena waktu sudah habis. Besok masih main lagi biar aman. Ayo Mas Apung yo. Bersama campur tari Nyukalista Video Soteng Tresno. Ayo Mas, toko jenis Bontong Banteng langsung mulai. Jan-jane aku wis rindu. Runtang-runtung anane
Ayo sing nanggap Kijing Miring ngaruh final kayak wis. Tutup 2 lagu baru dari Maros ayo. Heeh. Sikit dana nek sing nanggap. Apa lagune Mas? Kijing Miring turuti cepet ke Maros. Nah, Kijing Miring ayo aja suwe-suwe. Spesial buat Mbak ya. Ayo, heeh. Pokok ayo. Ayo. Final. Ayo, siap. Yo, 2 lagu. Baru tutup besok lagi. Babinsa di luar mau tutup. Ayo Mas, kijing miring Mas, kijing miring ngolon, lancir kuning wis dadi lakon Mas, kijing miring, lancir kuning gawe cek. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Ya. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surga ya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari
surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu. Final langsung tutup final langsung final. Ayo Mbak Erika final.